Matenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyengetaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok jenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana menika Kyai Putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran inggih, namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato Minaka Prabu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Katilengleng. Oh iya sampun. Sampun, ayo ngatur sampun. Ayo ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca sarungan. Pancen menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngapung-ngapung. Ngapunten. Nika mula-mula ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten jatosipun. Sampun caket-caket lho mboten sekecok Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasren ninggal Taman Katilengleng. Kasinggan mekaten. Mairwin. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati duga mono iki reca kok. Lho, Bagong iki. Wah, menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget anggen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Karo sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Wonten maring adawuh. Sameneika kula nyuwun prisa. Inggih. Yai Kakung ingkang mapan wonten telenging taman mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Memang iya. Wah, panuswane jajalan. Kula nyuwun mapunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun mapunten bloko suka kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa dening Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampun saged remen manah kula. Lho, nyuwun mapunten niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Niki jenenge wis ora tresna arep napa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Jil. Lah menika Kakang Mas menika. Angling Darma. Nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Ya pamunten kula rembugan kalih kula. Kula nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nek aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi panjenengan mangke Kakang Mas kenging menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sendika ngesaken dawuh, lenggah wingking. Inggih. Santai, inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombake kathok.
entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mempudu dijaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen atine ora tentrem, atine ora seneng, ora tresna, pripun? Ajeng napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana, saniki panjenengan tak dadeke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi, mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti Gareng Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Ning omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon tutulak. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai. Rasa kuatir. Rasa wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wae ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tope. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Mulai edan, mboten edan, pengen tak kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wis menep. Menep kok nek ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Sae ngejawab apa? Bagong ora gelem bali saka negara itu aja lakon tutuk kroya Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten jawab, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajaki kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung, Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caos pirsa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah. Ngaten
telengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Ken? Bagong. Lho, lah dalah. Jaja muntap lek tetap. Menar glaglang kuwi panus manical. Dados Bagong mancing dados Duratmaka. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketapke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Katurke anak Prabu Duryudana medi tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin drajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Badawati kuwi mesti kameng para putri aku dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa ampun kan kesuwen. Oh nggih, ngesta nyuwun pamit. Mang aja ora usah dapape babaran. Oh nggih, ngestaken sak. Wali antek. Tinuntut lamun katututan. Lamun mangsa prawira diktaya, prawira diktaya. Omong ora ngono magawe gelar. Oh. Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki mau. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mririk? Lho sik kowe ora basa karo aku. Aku ki pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Untuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banowati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e. Nyepelekke ora Nyepelekke. kowe bali ora. Ora gelem bali. Oh, bila domongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali, ora bali. Aku tegel karo kowe. Mosok? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih si Dela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Wah, Ndek, kowe sik sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendarat siramu. Ayo, jajal nang kene. Kartomarma karo Bagong menang sapa? Aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong.
Ming bature kok kemewat kaya genjimat kaya wani ngilat besi abang. Antem silahmu pisan gletak. Tangyo. Yen pancen kuwi endi daya Tangyo? Tangyo, kuwi Panakawaning Semar kok ning sak jotosan tekaning pati, ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Lha idel. Kene wedi. Tampusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar. Ayo. Ngejak pirang dina ora aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar. Terindo. Tenanan wong ya. Saiki ra apa-apa tenan. Ya. Wah, wah, wah. Wah, edan. Ayo. Ngapa, Mak? Purman mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah piye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Man. Lah tenan ta. Durma Gati bocet mawon. Citraksi Mboten mawon. Timbangane dilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti mikir Bagong modele gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane nitir sasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi Sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Panakawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong, jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa.
Lembales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jijik. Mulai wae. Iya to ya. Aku ki mengi ngomong malah ngomong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Ah, manus-maning jajaran sukertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kyai Cundamanik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman Ngadilen negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundamanik, Bagong? Wah, Durna gleleng nggawa drei. Kak bengkel kok ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mung aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo aku kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Cik Pate, Pripun? ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki, Dik Pate. Ampun mriki. Kurang ajar kan, Pak. Kok raine pucet? Kewirangan. Kewirangan pripun? Kula mboten Cundamanik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundamanik. Nggih. Bareng kula tekan mrika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran. Lho, Bagong. Nggih. Monggo mleding. Lho, Kaya tawon iki lho. saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Bentuk ya ora kaya ngono niku. Nggih. Wis isen kula Dik Pate, isen kula tak bali teng Somalkila mawon. Pundi? Sokalima. Kok Sukalima Sumakila piye? Sukalima. Nggih kula tak wangsul teng Sokalima mawon Dik Pate. Nggih, nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringgake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawa aja takon dosaku mentolo karo glandang menggolo potati parang.
jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara telih Mandrajala Dewa nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan Bato Koko Prabu sampun ngadeg mengaten Koko Prabu nyuwun pangapunten Bato Koko Prabu sampun dipun pejahi kula nyuwun panjenengan sampun negaken dhateng pun Bagong kula aturi sabar Bagong sampun dipun pejahi Uye jagat Dewa Bathara wong ilahing Yai Banawati kula wonten maring adawuh ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang inggih badhe munjatur apa sebabe kowe arep munjatur nang ngarepipun Kakang pun Kakang badhe munjatur mun sampun dipun pejahi Bagong kosek to Cahayu sawangan pun Kakang terus pundi mbok dirungokke suarane iki kasta cirine wis jelas lho Bato Pak nama menika Bagong jelas lho kok iso dadi Baladewa oh dadi apa-apa iso waton ana ragate santai wae lah kesanipun ngados pundi kok wujud Baladewa arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong minggiro ngasuh kono inggih adus inggih ya inggih ceramas inggih men wangi rambutnya ambu ampek ya men supaya wangi inggih ngesnaken dawuh siram nganggo banyu anget inggih ayo Banawati kula wonten dawuh goleke gaman oh inggih kanggo ngembari karo Prabu Baladewa inggih ngesnaken dawuh menika iki ra hanger sanes menika celuret oh iya ning kok kaya ora wangun Baladewa liyane inggih menika iki opo Banawati mohon perhatian pengumuman besok minggu kerja bakti Batoban menika petel oh tak kira corong ya sorry ora ngerti menika kemawon Prabu Baladewa iki nata mandura Raden Kokrasana men rada beda inggih ayo tandang ana lekane ati